Iki cara gampang mikat burung lobet liar. Lho kok ana lobet liar? Ya ana ae. Maksudnya lobet kuculan, mbah lobet sapa ora ro. Ya gampang, tinggal centelke ae kurungan sing ana lobete ning lokasi Jolali. Ndonga, berdoa. Ya. Carane kurungan sing ana lobete kuwi centelke ning lokasi sing ana lobet liare. Oh, kok ngene iki lho, kae malah wis ana lobet liare teko nang. Lah, wis meneng wae rasa diapa-apake. Jarke ae ndonga berdoa marang Gusti muga-muga lobet liar iku dadi rezekine awake dhewe. Ngono lho, ya. Rasa diapa-apake. Pasrah ae. Ya, kae wis mencelok ning kandang sebelah, kandang kosong sing wis tak buka, tak wenehi pakan, tak wenehi ngombe, ya wis tak wenehi donga. Wis angok-angok ta? Lho, arep mlebu. Oh, wis angok. Lho, mlebu. Yo, iki ketok to, manuke wis mlebu kandang. Oh, mlebu kandang dhewe. Tinggal nutup pintune, serasa diapa-apake. Iki ora sembarangan lho iki lho. Iki ana dongane. Ora percaya kowe. Ya, iki wis manuke mlebu kandang wis aman. Nanging aja lali ngucap syukur marang Gusti. Gusti Allah ingkang maringi rejeki arupa manuk. Oh, ya. Ya, iki wis